Masalah masih karo penyanyi dangdut gak masalah. Si talur si kalah oh iya paling apa itu masih lagune odol-odol diterusno tali kotang cenglawer ayo deh gimana. Nanti kalau saya nggak bisa campur tangannya bisa sama sindir. Suka-suka, aku malah matur mewakili Bapak Lurah karo Wakolo karo perangkat niki mboten enten bagesi sing penting dulu-dulu tasik seneng ngoten iki. Ampun bro, kita biasa ngene kok. Malih keliru sakjane lho sampeyan wis tau rekaman malih ngewel. Lagu candhaipun napa campur sari napa dangdut. Lah napa empok karo ngono lagune Adela kasih tak samplo dengan bapak siapa tadi orang maaf saya lupa pak. Hah disembunyikan pak? Oh disembunyikan. Ibu belum ngantuk bu? Keren iya tenang ya nanti masih banyak itu ada Reno dan juga pakaian lainnya. Kembali. Semoga ada selalu rezeki. Kandani dulur ini di penyanyi kabeh. Betul. Suara jos. Video bapak-bapak dok masih ibu-ibu mbak-mbak ya oleh kok nyanyi. Boleh sekali belum ada tadi ya om ya. Pilih ngerasa nyanyi ibu-ibu monggo bunda boten pengen nyanyi. Tidak lain lo gak apa-apa. Berulang-ulang kali mana kalau bunda. Dibaleni terus terus. Monggo. Gak nyawer lo gak apa-apa. Kata semeni monggo bunda. Kalau masih nyaprut lo gak apa-apa. Oh alah nggih tak turuti kowe sing wong 13 masih langsung buka kendang ya Mas. Tak topi tak ndut tak ngono ya Mas. Kita bagian arek loro ayo lho. Mang sing guru tapi tanggap lagu nggih. Iki ana Adinda Rakin karo Adinda Vera. Lagune pangundutane ibu-ibu Dharma Wanita. Jaluk bulas Arjun. And you're
nek karo wong loro kuno ya ditawakno nduk iki ditanggap wong akeh Bunda. Bunda. Nyuwun apa? Mbak iki mboten ngerti nomor jenengan. Oh, ngantuk Nduk. Ya Allah Nduk nyabrik sampean Nduk. Batin atene njaluk sungkan. Gak apa-apa Mbak masih gak nyawer gak apa-apa. Mangke dicawer bulur ala gayane ditawani sok ngene gayane. Ya lagu apa Mbak? Masya Allah. Sampean lagu itu kalau ngomong ya Allah bilane wong tuwek-tuwek umur sal lagune rungokno masih tuwek ngene lagune gak tembre-tembre bojo pituren iso ya Nduk bojo pituren aja kita insyaallah masuk Islam ki cilik kok iso goblok ayo Nduk merongos ngarep gunung Nduk ayo wong loro iki dimut pisan Nduk manggu suku ampo kabeh jangan lodeh iki dimut Nduk lah iya wong sing perawan nyekel minum lah ngene lho Nduk lah ngene lho lagi ya lah kok biasa lagi mereka kalau elak ini berbeda ya ayo Niki dipanggilkan dumateng panjenengan. Kita terus tarik remon